Lo. Alam kang nyata kaendahane dening Firdaus Sofwan. Alam iki apik lan endah banget. Ana akeh peparing saka Gusti. Wiwit saka alas, gunung, samudra nganti langit duweni kaendahane dhewe. Tetanduran ijo kang bisa niak reming mripat iki. Gunung-gunung kang gagah ngranggil langit. Misteri samudra kang ngedap-edapi. Lan langit sing ora ana cagake supaya kita bisa atur syukur. Isih ana kaendahan ing donya iki sing durung dingerteni. Amarga isih angel kanggo manungsa lumaku. Nanging nikmati wae apa sing wis ana. Amarga kita ora ngerti nalika kita mati. Sadurunge kita bisa ngrasakake apa wae Gusti Allah wis diwenehi.